Evakuasi mobilnya Bang Yono, guys. Ini bos. Ya guys, Ini yang terapot ini guys. Nah ini abang Bogel sama abang Tesi ini ya. Ini. ini loh guys. Susahnya cari duit di area sawit, bos. Tangannya ngene-ngene lho. Wah. Ya, beloknya rusuh tenanan no. Wah, ini. Roso-roso iki lho. Peli-pelimu diperiksa. Pacete oke bos mak nang kene iki. Irik tenang. Pacet iki gede mangga ngitir iki. Hah? Gede lho mangga lembul iki. Kakak boga 2 kilo ae. Oh iya. Iya. Iki permane itu sih ora apa-apa. Lah iya ya Kang ya. Dok ngarep gak? Hah? Dok ngarep munamburi kabeh. Oke. Ya mobilnya nang ngarep kok. Oke, ya wis, oke. Kayak kowe enak jikan yon. Jikan ngarep. Ngarep. Apa ya? Yo parkir ngarep. Sing tanjakan kan kok dalane anu ora. Wah, terbesar. Iki lho, Bang Tesi ruwoso dhewe. Senggel. Aku malu lho mau ning kok. Aku mau kudu ngeplek HP udah dhewe nang ndut kono lho. Aku kon nang. Akade Bang. Nggo iki rusuh iki. Siapa? Iki lho, Bos. Supaya dudo iki. Supire gobyos, guys. Dudo anake 5 supire. Kuwi wong etan kono iki. Bos, Bang Bogele muate nyeker, Bos. Kamu digar ki sing ngangkat ki. Nah. Mergo mau ceket pacet dek saiki gila. Ya lho, guys. Aku nek 1000, guys. Mana akeh pacet iki kon iki yo. Tak sore cekak langsung turu nih. Nih. Enggak mau. Lah, wis gede-gede dangkati.
Yang mesuci tombake ora gawe T, Bos. Tombake cek biasa. Pertanda wong ringkih. Tinggal 3 orang 3, Bos. Pas. Ini satu-satu. Wah, ngono dhewe. Jangan piye? Bila sing kala bang, jane kala balan kau tak kiri lagi waktu balan. Jangan ki piye? Jak, cepat sejak. Aku ki bahasa. Ini. Mereka kadung angkat. Wah. Iki sing halus ki untuk apa iki go? Rapet bae iki. Tesi ndang berapa nih? Kan bukannya pot sih, bukannya pot dhisik. Itu sih mana di tinggal dewi, di siapa? Supar. Jempol apa pil, Lek? Ini kuli yang kemarin. Di panggah gitu. Kuli paten nih, Bos. Wah, sing nyuting guyu cekikian wis YouTube. Internet cekelane sok. Oh, bener blog telu ngendok iso di YouTube lho. Cari kon delok kon subscribe. Lah matane iki aku ngono kuwi. Lah iku kancanku harus yo komen ku yo tak aku. Ngayak yo ngono hari-hari dan syuting. Ya kuwi sing tinggal telu sisi Mas. Nah, kuwi dhewe. Level. Duh. Ngarep kosong geblodak. Woi. Orang tepat duncang nih model ini. Apa guys? Ini Bos, kalau di sini muatnya kompak Bos. 1 buah orang 3. Langsung digandeng Bos. Masalahnya jalannya angel. Langsung digandeng.